petak walek ngono lho, rupane iki lho. Oh, alah, guys. Bayang dibuki bendina kok enek ulone, ya Allah. Lah yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene iki apa terus? Ayo ning lemah burene sampah ndek yo ketok kok. Piye? Yo meteng sik urip nih kok. Lho apa iki kok lo banyu kok ngene iki? Uga ngono yo, uga kobra yo ketok ya. Nek kobra ndak sisik ngene, uga iki mas aku. Nek ulo banyu ki slarete kaya ulo pipis iki. Adek, aja ngono. Iki ijek ngene bor buntote mbok ngono. Jujur rek. Oh, anakku gak gunjang langsung. Walah kemang roh ana iki yo, Nduk. Buka ki ngono dek iki sak Lho. Lah yo, mbok buka mang. Karpete mang mbok buka. Ning bayang enek kasure, enek apa ulane. Nggih. Tapi gak kobra kok. Hah? Mbok nggo bumbu adik. Nggih, enek ulane. Walah. Piye nduk, Mang? Ulane mong piye anonoke piye, Mang? Hah? Coba. Mbok pateni. Hah? Sing mateni sapa, Mang, Ibu? Tuyap ya apa ya? Lah omongan apa sah? Tuyap ki piye kok. Ini ki lho, wis ora usum ula kok yo jek enek ula cah kok. Botole, Nduk. Botole pundhut, botol. Aja ning lemah ngono ki. Walah, ning sor bayang kene iki, Nduk, Mang. Walah ning dhuwure kasur lho. Walah, bar kasur ki terus dikek karpet gubuk bendina kuwi rek ya. Lah ndak gak krasa untek-untek ngene, Kong. Wong ora kruntek ngono nek dibuki. Apa nganu ya, Kong? Peh meteng kuwi, Ndek. Kuwi metenge ketoke bendol. Walah. Lah yo. Wis ben ae, Dik, ben ae sik. Kok dibenakno Ibu engko. Jujune kok ora nyokot sak, Mang. Ya jujune kok ya ora. Tak pasangi kene lho. Ora nyokot sak. Endi anonoke endi, Nduk? Endi anonoke? Lah sapa sing gak mbok kene? Pak Di bareng maten ibu. Lah yo ndak ya roh nek ulane ngono lho. Nggone ya pakem dinggal resik ngene. Wong nggon ya resik ngene. Tak resi tak sapa. Lah aku kadang mek apa ngono kuwi ning etan omah plungsungane sak embuh gedene pi. Plungsungan ula rek sak embuh gedene sak lengen ki ndak. Paling apa kok sor-sor kayu kuwi apa kok etan omah kuwi enek nggo enek omahe paling. Nek karpet dulu. Niki aku tau. Lho gak plungsungane sing sak lengen lho, Kong. Kuwi ulane ning ndi kuwi? Lah iya. Untung yo ngomah ning kono kuwi. Mulane. Aja do sembrono. Tapi ki mbok. Anonoke emang piye, Mang anonoke? Anonoke piye? Anonoke emang piye? Adonane kuwi ya, Dok. Wis ah. Kok mesti lemes. Lah iya, jujune kok gak nyokot nduk ngono lho. Coba. Nah, sak mulih dawane. Kuwi nek kobra ketoke dudu nek kobra ora ngono. Iki lho, dan Pedang apa, Duk? susu kae. Lah sing raja ning kono ndi diputhet? Kung mateng. Aku ki ape mangan diomongi nek pur ki nek ula yung tak buki walah jrantal ae aku. Jaminane mati urip ya wis gedang ya, guys. Wong desa duwene gedang. Ora duwe apa ki? Buah-buahan. Buahe gedang. Ayo gedang ya buah. Ya gedang tok iki. Nek ora jeruk, ora pir, ora anggur. Duwene gedang ya nek gedang kan ora usah tumbas duwe dhewe. Nek dak karo dhisik ngono ya eneng buah ya apa rambutan buah. Gisik apa iku? Gisik apa? Ning ande segoro kono rek gawan iki. Alah.
Kok teko nggawane ning toko akeh le buah. Arek ngetari duwike. Enggak pandeng gawe anak buah. Alhamdulillah guys, lagi dhisik mantuk kok. Nguri kok ngene Mbah Dok kok enek gedang. Raja sakmene gedene. Sing entuk paksu jere konggone Yongdang. Ning ndi? Latihan. Jas hujan digawa. Ki mendung. Mendung jas hujan. Latihan Simapur. Kan sisa kan risiko pramuka terus Sabtu nih. Terus sami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati alon-alon lho nggih. Mendung. Nek numpak motor ora usah gugup, nek udan para ngiyup ning gone kancane sik. Urung-urung aja mantuk nek gluduk. Nek terang nggih mantuk. Ayo. Wis do mulai ha? Lah piye kene situ budal pura iki? Ora ta. Ditakoki itu di WA di telepon ora diangkat. Lho yo do ning kono, Dik. Ayo Mas iki baru Lah yo enek apa Pak Bupati lewat kok gak eroh yo, guys. Maksudnya ninjo ning kelurahan Desa Temulus. Ki arep melok hadir iki guys desih iki. Ndelok barungan jere nek barungane. Lho Dinda nih ndi wonge latihan yel-yel. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga barungane ijek ya, guys. Cek uman. Lah yo liwat kene ya apa ya pura aku ya gak roh. Apa aku pasti bojo ki jeding ngono paling ning jero. Ora krunguan jero kamar mandi. Nek kok do heboh. Do delok Pak Bupati kok kene kok. Terdiam ning omah ora roh goro-goro. Ngatek Dok, ngatek tekan Ibu. latih. Iya. Alah wis do mantuk ngene kok. Lha iki alah keri. Karek tipake iki ku malah. Wis karek tipake. Biasa. Ya. Loh, alah wis do mantuk ngene kok. Ning kono mek apa? Kok iso wis ketinggalan berita yem gak iki mobile lah balik wis do balik lah apa karek tipake nggone ndak barungan ijek paling nek barungane kita nganu lho koyo ora apa diangkat. gak nek menawa barungan ijek ndelok guys tipak-tipake lah Nek sekolah jajan ijen. motor iki tak moti rek kok jomplang mungguri Karena ya jokowi ketoke nganu. Ya, iya. Aku cewek. aku nek wedi iki wis penontone do mantuk ngene kok lah iki lho Pak Bupatine nggih alah yo Apa didelok. ketinggalan berita guys alah yo papa kandalan nih lah jere nek goro-goro kok ora roh aku lah iki gak iso balik kuwi ya alah wong domo ora roh ora krungu kok Apa ndelok berongane. oh alah yo malah ngetokno gurine Pak Bupati iki guys Pengawal ora ngawal kok nguri tok tipake. oh yo gak enek lho Lah ora barang. tekan Pak RT ku lho rek ya ora woro-woro biasanya enek anu ya kabar-kabar ngono sesuk Pak Bupati ninjo ning Desa Temulus apa piye ngono lho kok ora enek beritane ket sore ora krungu biasanya Pak Amang barang ki yo ngomong lho Mas Arif ki malah suwi ra tau dolan rene wonge ket lebaran kae malah di klakson Pak Bupati
Bisa. Tiwas wedaan beluk-beluk salah alah permen. Wah lah yo. Aku ngemut permen kira anakmu yo mambu yo. Kelengaan lah yang masih ngenti lambeku wae. Mambu deh. Walah, mau ngawal tok, guys, pemburi-mburi tok. Lah mang kok ditekakno nggone kono kena apa, Pur? Enggak balik sudah. Misale iki tempate iki lho, Mang. Kok ndi ngono kok malah hubungan iso mulus. Oh, alah yo. Wong wis gede esuk marah yo kaya barga yo wis. Oh. Wis esuk, guys. Bargae. Lah yo ngono kok yo juga anu yo, gak dugegit ngono lho. Tekan putri mang kok yo dele sawan. Pak ku kene Mas, kecelek Mas. Apa nek? Lah kowe pesen apa? Sing nggone Mbak Putri sing teko apa Mas iki? Paling daster. Pesen daster. Wis nganu petuk Mbak Putri. Loh, lah piye? Alah ya wis. Walah, nah nek barongan kok bar gawe nah. Ora. Entek piye aku teko mulus balik teko Mbah Poni. Wis bar yang Pak Bupatine papakan ngono kok. Oh alah. Lah wong ket esuk paling ke jam 10-an mangek iki wis sore gak yo. Apa, Dik? Apa? Hah? Kakak? Piye? Apa? Kak apa kak kuwi, Kak? Mbak, Lah kowe mam apa? Endi kakak ora mam, Nek? Kok tiwas wedaan blok-blok ya sa? Oh alah. Astagfirullahaladzim, kita mukbang apa ini? Mang gak teko, Dik? Mie tumbas apa gak dhewe? ini sebelah 5.000. Lah, nanti nek tumbas Enggak nama. aja mamu ngono kuwi ae, Nduk. Aja seblak ngono kuwi ae. Mesti masakno wis ngono kok. Jajan aku ki nganu Din, sehat orane kuwi lho kok menging wong jajan ngono ki gak. Terus seblak mie apa ngono-ngono kuwi lho aku sing tak ngono kuwi gak sehat barang ngono kuwi lho. Iki kandhane kok ngeyel ae. Nang mandi. Ibu nek seragam ireng kudune kan sing coklat susu Din. Kok oleh ireng piye? Dek Dian mah lho. Nek apa kebaya ireng ya kudune aja ireng yo. Kok ireng kabeh ngono. Kon coklat iki. Lep karek batore piye ya anut batore. Masuk aku ke coklat dhewe. Kakek sing apik dhek nek Mam. Wis ora nggone budine. Latihan Lah piana? Mbak. Lah ngono ki dhewean nek kono. Kancane cah pira sing ape dilombakno? 6. Lho 6 dedek bengi sapa sing mapak? Kunci Cindy. Walah berarti Cindy barang, Mbak Yuli ngeterno. Dan nek anu diombyong lah kena upah, Nduk. Enggak iso dalane elek. Halah. Kowe aja metu sing kidul, Din. Iya kok Metune sing pasar kono. Lah tapi yang jembar gak sing koyo galeng ciut kuwi. Nek sing galeng ciut kuwi medeni kuwi, metune lor lah gak apa-apa, metu pasar kuwi. Muter kono lah. Alhamdulillah, guys. Sore-sore bar maghrib entuk rezeki nasi goreng 3 bungkus. Awe anak lanang, guys. 3 bungkus. Wis pokoke jajan apa iki ora keri nggih, desih iki tetep kebagian, tetep dijatah.
karo anak lanang, guys. Alhamdulillah, matur suwun ya, Le. Pokoke ya Le loro-lorone, Le Arif karo Le Ajis. Loro-lorone, guys. Pokoke selemah teles Gusti Allah sing bakal mbales, muga-muga rezekine lancar ngalir terus seperti air zam-zam. Ngono ya, guys, diparingi sehat selalu, panjang umur. Sego goreng, guys, wong telu ya ditumbasno. Telu. Iki mau dhisih ya ngecupno sego barang, guys. Soale engko nek wis bar senam ki nek mantuk nganu dhisih lesu. Golek totolan lesu, guys, iki. Segaku wis jeglek iki lho. Ndek bengi iki bener segaku ki jek agi. Tapi kuwi semote kuwi wakeh, guys. Lah nek iki mang dadak ngecupno ngene kan kok isek panas terus semote gak wani ngono lho, guys, mikirku ki. Dek, jere ape ndang mandi. Lah kok ijek nunggoni mesin cuci kok mbok tunggoni. Ki Dinda kan ngajine ya prei. Apa ki nyucine ki sore, guys. Sesuk dadi iso manu liyane ngono lho. Maksude ki persiapan arep kemah ya, Dek. Sesuk kan wis dina Jumat. Dadi niki Setu bar nduhur mangkate, Nduk. Setu bar nduhur ki mangkat kemah, guys. Makane iki ndeke ngloloni engko packing baju. Disambi apa nyuci. Iki mau wis tumbas apa ning gone Jesi mau, Dek. Persiapan apa cemiti ambek apa, Dek? Lilin apa ngono ki, guys, engko dienggo. Lho lan nek sekolahan apa gak nek listrik Dek tumbas lilin? Kan pas cirit pas anak aku mbok terus diceritakno ambek. Oh. Ning peteng-petengan ngono kuwi. Turune berarti ning jero sekolahan. Jero kelas. Lah ya ning jero kelas. Wis gak apa-apa. Trimo suwengi tok ya, guys. Setu awan mangkat terus minggu esuk mantuk ya, Dek. Alhamdulillah. Halo guys, iki Pak Su arep mangan sego goreng, guys. Monggo, guys. Sego goreng awe Mas Kalimantan. Mang ceritane nyilek duit, guys. Tinggu bayari wong usung karo wong kocak karo wong nyelek palsu. Terus mak dibalekno karo kok sego goreng palsu. Monggo, guys. Madang. Sego goreng. Ngono kan kok. Iya. Wis kok kering kok, Dek. Iki wis kok kering kok. Lah wis mbok puter ping piro nek wis kering iki? Lho. Sing mbok kering apa ya? Ya, kan nek mbok buka iki banyune kok piye? Lho, sing mbok kering apa ya? Kok soal sabun, Bu? Mbok kering. Kok soal sabun ki apa? Ya soalnya musuhnya janggal, guys. Musuhnya janggal dua ini kali. Ayo apa? Nek nganu ku ya, ning pirang ya?
piro kok sak bos kan. Ah, 10.000. Umurnya ini gak dirempet aja. Banyune cek metu ora iki. Kontak banyune yo si coba mesti dipateni ya ini gitu. Dindan nyuci guys. Pateni kan iki piye? Ada esok iki mlebu sekolah. Noloni gunung. Ora sesuk ae. Kok tani peteng. Oh, lanjut nih guys. Jurne. Kuwe meneh saged